Pandorowati badhe dipun bumi angus dening Prabu Godayatma kok Prabu iblis lanat kukar bedhe. Maning jajaran sukertaning bawono. Wah, menungso ora tatanan. Kemewat. Waning lamar karo adining Baladewa. Waning lamar karo kadange Tarunanata Mandura Prabu Baladewa. Ora usah datang aku tembung bakal gawe geger negara ing Ndorowati. Ndi Godayatma sampe campurmu Wirang Baladewa. Lho ngopo to iki? Nuwun sewu, dereng tepang, dereng kenal. Tidak kenal maka tidak sayang. Panjenengan sinten? Orang ngerti-ngerti dodok saking perkara lah kok dadi ngunek-unek iki karo aku. Lek uripanmu ganjel gawa punata Mandura Prabu Baladewa. Yen kowe durung tepung karo aku kadange werda. Ya kuwi Wara Sembadra. Jroning tulis Surasa ning Nawala. Kowe dikongkon ratu gustimu jenenge Godayatma. Ngelamar karo adiku Bratajaya lara ireng. Hm? Yen Nyai Prabu Ndorowati ora maringake lara ireng marang Prabu Godayatma, sumbare negara Ndorowati bakal ditatekke bumi angus. Kowe baliyo. Baliyo kondo karo Ratu Gustimu. Baliyo kondo karo Ratu Gustimu. Yen pancen kepengin nantang karo wong Ndorowati, diajaki jembar dening Nata Mantura Prabu Baladewa. Walah dal. Kaya rasa dadak nyumbari Prabu Godayatma Ratu Gustiku. Prabu Wirandana Dewa Keduga bakal gawe geger negara Ndorowati. Piye? Muni piye kowe? Muni piye cangkemmu? Kowe nantang karo Baladewa, iya. Kowe ora tau ngerti karo Baladewa, ora tau tepung karo Baladewa. Iki Nalendra durung tau mambu ditantang karo wong. Negaraku ora tau ketekan mungsuh. Ning dina iki aku ingin bakal dadi mungsuhe wong Mandura, dadi mungsuhe wong Ndorowati. Iblis lanet. Kumpulan kowe menungso ra tatanan nantang karo Baladewa. Dile kete wedi wayo, dicung akhirat nyawamu. Loh. Setyaki ngopo? Nuwun sewu. Ngopo kok sajake pasuryanmu kaya ora seneng? Mboten seneng. Ora seneng perkara? Kula nyuwun mriksa. Sing dadi senopati Ndorowati iki sapa? Setyaki. Kok Prabu Mandura wonten mriki menika dapukane Dayoh. Ana Dayoh kok ngundurke Dayoh ki tata cara ngendi? Upama Wirambana Dewa menika bakal gawe rusak. Sing kudune ngundurke, sing kudune nantang Wirambana Dewa. Aku dudu kok Prabu Baladewa. Lho, aja jangkar. Ya, men. Nglangkai purbawasaning senopati. Loro ati kula tiwas didapuk senopati ora didhawuhi perang, rasane kaya diris-diris atine. Rumangsane dumadi dianggep ratu galak, ratu wani, ratu kendel. Terus ninggal karo senopati Ndorowati. Nek pancen kula wis ora didapuk dadi senopati, kula caosaken pangkat kasinopaten, kula trimah dados tiyang limrah kemawon, mboten gadahi pangkat sinopati. Kosek to aja nesu, nesu mawon. Panjenengan kurang adil, panjenengan kurang wicaksana. Nek ana Dayoh sing bakal gawe geger Ndorowati, sing duwe kewajiban ngundurke Setyaki dudu kok Prabu Baladewa. Mendel-delke. Terus karepmu piye? Terus karepmu biasa saiki aku manut karo kowe? Nyuwun balilah. Balilah apa? Kula badhe medal Jawi. Karepmu menggak kok Prabu Mandura. Nek kok Prabu Mandura ora gelem tok penggak babar pisan mungsuhku loro. Lho, loro sapa? Wirambana Dewa karo Baladewa. Lho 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 lho. Aja ngono to, mboten. Pikantuk menawa mboten. Nek mboten pikantuk, kula aturaken pangkat senopati. Ning nek aku entuk, kula nyuwun pamit. Ya wis kana sakarmu. Sakarmu maton lega pikirmu. Nyuwun pamit. Hey!
Are
Oh, no.
ramyang ningkang sasongko kumenyar Mangrenggo ruming puri manggen tanpa siring kang mamas mas murupeng langit Hawi kena mastu pura mau sidem. Hawi kena mastu silat meriwang jagat karono siran tondo kawisi saning di sono. Sono sinawong langem lopis temasih tantun lambaing budu. Jinantur tutur katilo tulo tulak melap ting baratio minur si tongo pama pramis koro. Karono giatum yang jaman burwo. Pinardi tameng lalu tomang kau tekap pasal nih gubito tan mundeng geng pralambang matumbo tumbo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumadining wayang purwo purakan gondoli narik urututing boso dungeng gunung musu roso yoni raraso yokaraos mulat sariro hang roso wani bruhing diri roso rumongsung rumang sandi lirjal mo ilo koco jarwe husri nakup caing carito lo pencius gemelar jurning pagliran yaiku sejati nanam kesani pagliran digit purwo suryo condron darum yang kartiko pinur boko drating kawoso sehari ratri hangi dari bawono purwo tekeng duksino gilir kembanti teman dati petangan yang dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan kangkar temangkar kaya siram bun kaya jawa pating kerembya dadyo padangin kutu-kutu alangat togo burun monom yang burun tuyo dadyo beranaan tanpa wijalan padang terawangan nari sang bang rawi ingin arsa merbawani jagat mungguing jagat witan duk mungup-mungup mungguing hangrani bukir abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu soyo dangu semunu sang bang arko katur sama balak kenan kering abang esmu jenar kapra bawan nari sang bang basonto tanam tuh katon ijo royo-royo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pucuing gunung kenemlan gendano kasir yang prabanjono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tas dangu selain kaulo dasi dini rar sangu poyo buko garap tegal sawai anglur seluruh tanam pedoti sinambi sesendonan sesindenan mikul gaya lugune hanggiri ngerojo kayani samanono pirembagan somorwangi sangi warko soyo dangu soyo inggil katun nari jagad puskatun melok duningin keblan papat lor kidul wetan kulon sunari jagad kang samrubut biodo rebut tejo rebut kekuung parandiri datan ono yang madani kekuming projo ing dorowati ya ing doroko ya ing jenggolo manik Bupan garis satu setan untuk kali sebutan jangkup tetigo Kulono negoro yang durawati dumati sangking puluh-puluh bebanjaran Singasapan tuh yuk benawi tinampi ombak samudra bilang langut kang tanpa pagut Pegating paninggal kapan tuh uruting cokro wolo
wane-wane cakri ing wisik samane kinepung jurang corong kinepung gua serung kinaryo sesuing peksi lawet yang sarang burung wan rugi pasisir antar sasono jembar kebekanin pasir gumelaring garis pinggir tanem tuhang rembuyung royo-royo karang gitri ruwe-ruwe roning klopo merata ndo bumi subur pasiten mawur satengati nandur tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung-gunung kebanjengan ngerangsang langit linggak-linggok lampeng tuing mijil saking sendang-sendang mening tirtane iline pinoro-poro pelayuniti nampi waduk benendung-bendung kinaryo hangleni sawah yang pategalaning noro kismo wekel pangulaing tatanen bebasan tan ono bemisat cengkang kang selo sadaya tinanduran tanam tuwuh kang murakabi tan yo batari sri agelaring pasabinan yayah rukmi sari kang pinanggo pertiwi tategane renggo pelawijeng ngarembuyung gegodhongane hambiyet wae nganti kaya manglung-manglung wit-witane polo kependem polo kesimpar polo gumantung sadaya tan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingon ngorojo kaya pitiwin sang sangar mboko lamun jang aglar pangonan lamun manci serap surya samya mulih marang kandangi diwi-diwi datang ono carane kandang nganggukin hancing palang labet tepi saking tindak durjonyo cuti samya sayek seko kapti akarya luhuring nusa bongso tuwi negari Durawati wana gumimbangin gunung hanggung rinekso mrih lestari runtu murun trah tumerah sadya dadi regregane lingkungan langkung-langkung lamoto tinaliti jamo samno sambet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane mung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan jatining jejiban ingkang pinuji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba bar karya ingin berasaki negari Durawati nalika sumra lagi ngancik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir Allah jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gedhe obore padang jagati dhuwur kuku setur tado kuncarane turta kasusring manca praja lah sinten to wau ing astaraning adil praja ing Durawati menangi capna dosa namaning sang nata dosaraning 10 nama wis mestani jejuluk Sanata Prabu Sri Bathara Kresna ya Padmanaba ya Sasra Sumerna ya Sang Kesawa ya Sang Hari Murti ya Sang Wisnu Dewa ya Sang Wisnu Murti ya Sang Hyang Katun ya Sang Danardana ya Sang Narayana yata namun alindra guna ngagunatan ngendhak daning jalma luhur datanung kula kilandhapan kasoring sesami jenta ginuwiring jajan luhuring keprabon sadala mangke tara pedhuti pinunggal kang kawicarita risajuga sanata kepareng mesti inggil pratulata lenggah dampar kang pinalipit tengen sana pinatik sesotyana werna lemek babut permadani sinebaran sari sari kongas ginanda widuli sajebat kasturi dinaep sanggaring prabyada manggung ketanggung joko paloro ingkang sami ngampil upacaraning keprabon hilang sipating ubotoro yayah sanggiwang Bathara Wisnu angin jawantah binayang bayang sanggening hapsoro hapsari saking kasuargan kawis tinggal hanggenggeng pasir baning poro wadobolo poro nayoko poro punggowo iwa poro kawulo bekambir melabar yayah samudro datan potepi liwat datan kantun sanggening poro kadang sentono ingin sampun kepareng lenggah madaning datuloyo ingin katingan nyerpepeh nyerpepeh pindo soto metarangan suku janggut tekan dodo menikoto warnane putra noto satring parang garudo Raden Sombo Raden Kusumo kilat moko satrum beranyak pasemone receh pangandikani pengawak menjangan ketawang milo hanggung caket kelawan sang bumi noto datan kantun lenggahipun senopati gegedhug tetanggulaning kewuh praja Indrawati satring garpa ruji Raden Harya Setyaki Singa Mulang Jaya Bima Kunthring Tambak Yudha Yuyudana satra sekti kalintang jayaning perang bebasan tinatah mendhat jenera menter tinombak bengkung sinudha putung
Mila dadanan mongkel amun dados bebeteng tetanggulane kaya Projeng Darawati. Para Den Haryo Setyaki mangkeraken nindya mantri muka pangsaning praja ada dalam yang widoro kandang Rekyono Patih Udawa ya Sang Kresnengkara Wasis Pranata Sagung para kawula tasih Mila dadanan mongkel amun tinaket dening Sang Buminata ing Jawi handir mlebar Sangganing para naga samya gantung pasisiran jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poslo laben kada prosebo ing alun-alun hambudak gendera rontek umbul-umbul kekiter hangen danu yayahi mondo ing mong selabu baing megar milo jamur barat ing mong serendeng tumbak ing rangep yo jati ngarangi mong seketiga dadak sakling mangke kawistingan rawipun ata agung ing mandura Riwusnya lenggah jajar kelawan Sang Buminata sigra ngrantu sabdaning kang raying Darawati nyarengi bendi punya mangungkung kacena bilih sanata ing Darawati arsa medhar pangandikan dadi kumanu jeling pangandika sanata ing Duraka ingkang dereng kababaring lisan Tuan sembah niring ulun kapurpa risang merbeng rat Thank you.
sretinon ning base waka sono maneka warna Puspiteng udana miyang panjerak sarwa rukma ranggeng manik noro noro wata Prabanyo kang su merat kenyaring tejo sisiring tadet om om wimbo kekanda mre tiubing maruto maruto mando sabaran mangambar kongas oh oh
ratune ratu utama. Patihe patelinuwe pranayaka tyasraharjo Panagare becek becek pung prande neta ti om ang palia sing kala bantu malah makin hando tro ngeribati om om beto beto om artane wong sak negara niwang sukmu no madin luwek no sasmintaning sun jagat wasesaning ubodoro orang mengkutu disek kakang mati udowo ayon dadake gugup siro kakang pati udowo yang sun biji mangar somo kakang pati udowo lut diweji sesembahan kulo pengayaman kulo wontering madyo podo prapteng delahan wanter sabdo pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuh ning Dorowati nimbali dhateng pisowanipun ing abdi kepatihan pun Patih Udawa keparenga ingkang abdi cumadung dawuh pangandika paduka Gusti kula ingkang sinuh ning Dorowati Kakang Patih Udawa iya kadiparan anggonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakiting negara ing Dorowati Kakang Patih Udawa murut yakin matur marang panjenenganing sun samendang
aja ngantun ingkang karempit Kakang Pati Udawa. Mrai paduka miji bakta tur akiting praja sadaya mboten badhe anguji wani. Para kawula sami sayek saka kapti akare luhuring nusa bangsa tuwi negari Ndurawati medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat akhiripun sami gegladen ulah kridaning aprang. Sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. I abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna. Sembahan kula. Kakang Pati Udawa ndadekake bombong penggaling sun pakaran ingkang utama tindakna selawase lan mrayogakna ngira ngadhep ngarsaning sun Kakang Pati Udawa. Sampun mboten kirang mrayogi piswanipun ing abdipun Pati Udawa. Namung dene lan sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang abdi kunjuk ngersa maduka Kanjeng Diwaji sesembahan kula ing Ndurawati Kanjeng Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Ndak tampa tiba padha-padha Kakang Pati Udawa prayogakna ngira ngadhep kawula nuntun. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing abdi kepatihan. Nun mangke Kakang Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Kakang Prabu jimat semban kula. Kakang Prabu pengayoman kula ing Mandura, Kakang Prabu Baladewa. Ing rai ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Kakang Prabu jimat sesembahan kula Kakang Prabu Mandura Kakang Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Ubathara Wayah tur jagat Patik Indradjala Dewaku. Yo Yayi. Ndak tambah karya bombong penggaling pun Kakang siat diatur pasegan tumraping pun Kakang ing Mandura. Wis tak tampa kanthi lega legawaning penggaling pun Kakang. Monggo parenga pun Kakang ngaturake pudya pangastawaning pun Kakang kunjuk ngersaning sira Yayi Prabu Ndarawati, Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Kula pun dicundhaka panglingga murdha ndadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanan. Mboten langkung Kakang Prabu kasekicakno anggen jengandika lenggah Yayi Prabu Kresna. Kaya usur aku ora kepenak praptaning pun Kakang ning Projeng Ndarawati dina samangku iki, Yayi Prabu Ndarawati. Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing ladoni demawaing tawang tuwang. O Prabu, nadyan ingkang putra ing marang Garuda pun sombo, kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Kanjeng O Prabu ing Mandura. O Prabu Baladewa. Anak Hanung Hanindita bocah mursid isa mikul dur mendem jero karo wong tuwa aja mung kandhek ana ing pangucap nanging kababaro dadi pakarti. Sombo wis ndak tampa sira ngaturke bekti kelawan wong tuwa ora liwat pangestu ning wakmu ing Mandura wae tampan ana kusuma kilat muka. Kula pun dinggo jimat paripe dayanane ing kasantosan wa mboten langkung kasekicakno anggen jengandika lenggah wonten ing Datulya Projeng Ndarawati dinten sak mangke menika wa Prabu. Yo anak lanang kaya wis ora kurang prayoga praptaning wong tuamu Mandura ning Projeng Ndarawati. Kakang Prabu nadan ingkang rayi garbarujipun Setyaki kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kakang Prabu ing Mandura. Kadangipun Kakang Setyaki ngaturke bekti karo pun Kakang wis ndak tampa ora liwat pangestu ning Baladewa wae tampan ana kula pun dinggo jimat paripe dayanane ing kasandursan mugi kasekicakno anggen jengandika lenggah. Yo Setyaki kaya usur aku ora kepenak praptaning Baladewa ning Datulya Projeng Ndarawati. Kula nuwun sewu sinuwun nadane ingkang abdipun Pati Udawa kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Diwaji. Kakang Pati Udawa, di kasinggihan mekaten. Kakang Pati Udawa, wonten timbalan ing adawu. Yen piranganing para nayaka punggawa miyang kula warga Ndarawati ngaturke bekti lawan Baladewa tak tampa kanthi lega-legawaning penggalihku. Munggahe Yayi Prabu Kresna ngaturke bekti lawan Baladewa tak tampa jernyatane Yayi Prabu tinemu taruna tinimbang Baladewa ing Mandura. Nanging sing gedhe pangapuramu yen to Kakang Pati Udawa ngaturake bekti lawan Baladewa, ngaturke sembah lawan aku, aja lara atimu, aja lara pikirmu, sembahmu ora tak tampa Kakang Pati Udawa. Waduh sinuwun. Lajeng kalepatan kula mapan wonten ing pundi? Menawi kula menika nandhang kalepatan tu menaping negari Mandura, kula aturi paring dawuh. Ingkang abdi nampi pidana menapa kemawon kula mboten badhe selak, aja kaduk ati kajron menapa. Yektine Kakang Udawa ora nduwe luput tumraping Baladewa. Ya mung njumbuhke kelawan kahanan.
Yen ditonton saka akeh umur, mesti wae sepuh Kakang Udawa tinimbang Baladewa. Mula ora ana jamak lumrahi ngatasé ingkang tinemu Werda ngatur kesembah kelawan ingkang tinemu Taruna. Luwih-luwih nalika Baladewa durung dadi nalindra urip ana ing Widara Kandhang ginolowentah dening Bapa Sagupa bareng kelawan Kakang Udawa. Akeh kawruh sarta ngelmumu ingkang wektu dina iki dadi panjurung gonku tetep dadi nalindra negara Mandura. Mula akeh nggonmu menehi babakan ngelmu guna kasantikan guna kawijayan ing migunane tumraping Baladewa. Mula Kakang Udawa, yen to Kakang Pati Udawa ngatur kesembah lawan Baladewa, yen aku wani nampa sembahi Kakang Udawa, dosa apa ingkang bakal mbok sandhang? Nanging nadyan Baladewa wis dadi ratu ning negara Mandura, aku ora bakal wegah ngaturake sembahku lawan Kakang Pati Udawa. Nuwun sewu, menika estu menapa namung dapur pangandikan ingkang boten ingkang saestunipun diwaji lahir batin aku ngaturke sembah kelawan Kakang Udawa panjenengan menika nalindra. Aku wis ngerti. Nadan aku ratu nang aku ra isin ngaturke sembah kelawan Patih, ya kuwi Kakang Udawa. Menika estu. Iya tenan. Kuwi matur sembah nuwun. Kula tampi dawuh sami-sami. Weh ladalah. Isih ketok uwong awakku. Ing atase aku nang omah diwaneni bojo nang kene entuk sembahe nalindra Gung Binathara. Kula tampi dawuh sami-sami. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Ya wis ora kurang kepenak praptaku ning Datul ya negara Indrawati, Kakang Udawa. Koko Prabu. Kula nuwun sewu, sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono. Ngantos kula mboten saged ngaturaken tata upacara ning kaprajan. Krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Menawi alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Ayaka ing Mandura. Bihli kelenggan mangke paduka badhe keparang tedhak wonten ing Praja Indrawati. Saestu kulur kula nedya ngrakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura, Koko Prabu Baladewa. Eh ladal jagat dewa batur ya jagat pangestu ngora. Kresna, kula wonten pangandika ing adhawuh. Nadyan nembe kawiyosing pangandikan wae persasat kaya wis tumplak punjen sinundul puyuh. Pangrasaning pun Kakang embane kaya kejugurukan wukir sari kelepaning samudra madu. Nanging tumrap pun Kakang ing Mandura, tata upacara ning kaprajaning kemengkono mau ora sak trepe lamun sira aturake kelawan pun Kakang. Yai Prabu, aja ngilang-ilangake antaraning Yai Prabu Kresna kelawan Baladewa kuwi tunggal yayah rina. Padha-padha urip bareng rekoso ning Widara Kandhang. Pun Kakang mukti ngawibawa ning negara Mandura, siadi bebodra dhewe wujuding negara ya kuwi Ndarawati. Pun Kakang wis ngasta bawat perintah nunggo dadi nalindra, siadi ya dadi nalindra. Aja mbedak-bedakake. Aja memperkara derajat pangkat siadi ngaturake tata upacara kaprajan. Sinengguh pun Kakang ki wong liyan kebrayan. Kresna, Mandura ya Ndarawati, Ndarawati ya Mandura, loro-loro ning atunggal ing ora bakal iso dipisahake. Mekaten Koko Prabu, ya ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ingkang salajengipun kepareng hamba barana ingkang sejati menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ndarawati. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna, nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana miyang punggawa, monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan Catur Netra kelawan ingkang raying Ndarawati Koko Prabu. Kresna, kula wonten paring adhawuh. Ingkang sepisan praptanipun Kakang tetinjo marang karajaning kulawarga ing Ndarawati. Syukur Yayi. Dene barangipun Kakang prapta ning Datulya Praja ing Ndarawati katon kulawangsa ing Ndarawati tansah pinayungan dening yuwananing Wang Mahanasa. Pun Kakang melu seneng ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene dungkap angka loro wis sawetara wektu pun Kakang ora tetinjo marang Praja Ndarawati. Mbok menawa itungane ana sak warsa pun Kakang ora pepanggihan kelawan Yayi Prabu Kresna. Ora nyana babar pisan jebul tinemune undhak ing Ndarawati ora kaya setahun kepungkur. Waduh, Yayi Prabu dadake bombong penggalipun Kakang. Ing atasipun Kakang kuwi dadi nalindra, siadi ya dadi nalindra. Ana ing kene iki dadi bukti. Lamun nadyan pun Kakang mengku bawat negara Mandura, siadi mbawahake Ndarawati, nanging kepinterane bab pranata para kawula pun Kakang kalah adoh lawan Yai Kresna. Liripun paduka paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Wis diaturake ngarep
Ndarawati beda kelawan sak warsa ing kepungkur. Katon para kawula nggripun Kakang Manjing ana ing Karang Pradesan. Para among tani padha mikul garu lukune. Padha sesendonan sesindenan budal marang sawah lan pategalan nandhake yen to kawula Ndarawati kuwi urip rukun marsinamatan daya dinayan ayem tentrem uripe. Bareng pun Kakang ngancik kutha Goronegoro Ndarawati. Wah, Kresna. Kalau aning kutha Goronegoro Ndarawati beda kelawan sak warsa ing wis kepungkur. Katon luwih becik, lampu-lampu katon padhang. Nang endi ndelok pasangi dilah supaya katon kencar-kencar wekasan katon asri lamun dinulu. Waduh Yayi Prabu. Kapinteraning si adi mengkono mau tularno marang pun Kakang. Aja nganti Mendura kuwi kalah adoh yen ditandhing karo Ndarawati. Koko Prabu. Babakan perkawis kamprajan mangke pinanggih wekdal ingkang mlangkung prayogi. Kula badhe munjuk atunasa madya Kanjeng Koko Prabu. Nanging kula nuwun sewu, langkung wigatos menawi paduka kepareng ambabarana menengga wigatosipun tedhak wonten negari Ndarawati Koko Prabu. Mono Kresna. Inggih. Ya. Yen pancen kaya mengono apa lilanana pun Kakang Rada mang mingset. Nggone pun Kakang abiyantur ngersaning sira Yayi. Aja nganti dina dungkap panampaning sira Yayi Prabu. Munggo babakan atur iki mengko wau. Kula semanggaken purbawasana asta paduka Kanjeng Koko Prabu. Yai Prabu Ndarawati ya. Kresna. Kula nun maring dawuh Koko Prabu. Ing sepisan sejatine praptanipun Kakang Gunung Projing Ndarawati. Dina samengko iki mung kepengin nyoro widhekake. Ya kuwi nanjake babakan lelakon ingkang wis ndak lakoni. Lelampan ingkang sampun kelampah kados pun dikersanipun paduka Kanjeng Koko Prabu mugi kepareng ambabarana dhateng ing raying Ndarawati. Nggih. Sabtu areng ing kepungkur wanci nanggara kasih pun Kakang nampa sasmitaning Jawata. Mongko sasmitaning Jawata kuwi mau ana magepokan kelawan kanugrahan. Ketitik dewa paring dawuh yen to dina samengko iki ora suwe meneh bakal ana wahyuning dewa. Kanugrahaning para Jawata ingkang bakal tumedhak ana ing Janaluka tegese tinampa dening para titahe ingkang urip ana ing jagat iki. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Wanter sabaning dewa ingkang dak tampa metu marganing pasumbenan nalika semana, aku didhawuhi supaya anggayuh kanugrahan mau sabab kanugrahan ingkang bakal tumiba ana ing jagat iki mau papane ana ing Astana Gadamadana. Mongko Astana Gadamadana iki papan pesaraning para leluhur turas darah Mandura. Klebu Kanjeng Rama Prabu Basudewa uga sinarekake ana ing Astana Gadamadana. Mula ora aneh yen to pun Kakang entuk sasmita kaya mengkono mau jer nyatane aku putra tinemu pambayun saka Kanjeng Rama Prabu Basudewa. Kresna. Sasmitaning Jawata ingkang dak tampa lumantar dalan impen iki mau bakal tak tanjeki marang sira Yayi Prabu. Inggih, Koko Prabu. Kula nuwun sewu, lajeng pasumpenan ingkang paduka lampahi menika kala wau menapa Jawata merdekaken utawi Jawata paring dawuh wahyu menika naminipun menapa, kanugrahan menika wujudipun menapa? Wanter tak tampa cetha sabdaning dewa ingkang lumantar jroning pasumpenan mau ngandhakake yen to dina samengko iki bakal ana tumibaning wahyu kang aran wahyu purba sejati. Mula Bloko Suto wae sakjeg jumlek urip ana ing alam padhang Baladewa ku ora tau kentuk wahyu. Aku ora tau kedunungan wahyu. Mula wektu dina iki wujudne kanugrahan ingkang dak tampa dewa paring sasmita lumantar impen, aku kudu gayuh kanugrahan. Iki iso ora iso Baladewa kudu kedunungan wahyu. Mula sranane Gandheng Ayu Prabu Kresna kuwi nalindra ingkang wasis ing samubarang lir. Aku njaluk tuntunan. Aku tuntunan supaya entuk kanugrahan. Wujuding wahyu purba sejati mau. Wis. Ngono kuwi sing bakal ndak andhake marang sira ya Prabu Kresna, kang bakal ndak aturake komplit ora ana ingkang jijir. Saiki aku njaluk dawuh pangandikan Yayi Prabu Kresna. Eh Koko Prabu, kula nuwun sewu. Sabtu ari kepengker wancinipun nanggara kasih kula menika ugi nyumpena. Lho sik. Nek ngono padha. Aku ya wanci anggara kasih. Kula inggih wanci anggara kasih. Gusti, kowe jam pira kowe? Kowe jam pira? Iki kula nuwun sewu, wancinipun puspa tajem utawi kadoro dasi tegesipun impen menika badhe nemahi. Weh lah dalah. Yen ngono sakwise dewa mau misik lawan Baladewa, mbok menawa tumuli budal marang Ndarawati misik lawan Yayi Prabu Kresna.
menapa ing dipun dawaken Jawata mboten benten kan menapa ing sampun paduka ngendikaaken bilih badhe wonten kanugrahan ingkang dumawah wonten ing Astana Gadamadana wondene naminipun Wahyu Purba Sejati Kaka Prabu ateges titah kalih titahing dewa ingkang sampun dipun paringi sasmita setunggal Kaka Prabu Mandura angka kalih ing rayiing Darawati. Alah dalah yen pancen kaya mengkono cetha. Cetha yen to pancen wahyu iki mengko bakal tumiba ning jagat lan ingkang diwenangake gayuh ya kuwi turas negara Mandura. Tegese turune Kanjeng Kyang Kunti Bojo, turune Kanjeng Rama Basudewa. Kaka Prabu kasinggihan mekaten. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Perkawis menapa? Wahyu aran Purba Sejati kuwi apa? Lan werdine piye? Terus gunane nggo apa? Coba aku tak takon karo kowe. Nun sewu, Kaka Prabu, kula menika gumun lho. Panjenengan menika langkung sepuh tinimbang kula. Teka panjenengan menika nyuwun priksa dhateng Kang Rayi. Monggo menika wonten madyaning pasewakan menawi dipun midhangetaken sangganing para nayaka punggawa menapa mboten lingsem. Wis. Perkara ngelmu kuwi nek isin ora bakal entuk ngelmu. Yen perkara babakan ngelmu yen isin kuwi mesti ora bakal dadi wong pinter. Mula aku kuwi lumangsa cubluk cingkrang ing nalar tunoing budi. Aku njaluk warah Yai Kresna. Aku ora bakal isin dimindhangetke para kawula, para punggawa, para nayaka negara Darawati aku ora bakal isin. Nanging ngantos wonten ingkang dakwa ana kebo kok nusu gudel. Wis ben ora apa-apa. Sesa-sesa kebone. Mekaten gudele disusu gelem apa ora? Inggih Kaka Prabu. Mula Siadi paringa dawuh. Kuwi werdine apa lan karepe piye? Nuwun sewu. Miturut ingkang rayi lho, menawi ngantos lepat tegesipun kula menika namung menungsa limrah, kedurungan inolali salah apes kelawan mati. Yo. Miturut pitanganipun ingkang rayiing Darawati Purba Sejati menika estunipun wonten sekawan warni. Lho. Wahyune ana papat. Inggih kasinggihan mekaten. Gusik. Nek wahyune ana papat, lah kok sing diparingi sasmita mung Yai Kresna apa denipun Kakang ing Mandura? Tegese wahyu mau turah loro. Sapa ingkang bakal nampa? Mangke rumiyin Kaka Prabu, babakan perkawis sinten ingkang nampi menika mangke dhateng purbaning Wang Mahanasa. Tegesipun purbaning dewa. Menungsa namung sami nerimah kemawon. Namung ing langkung wigatos menawi paduka nyuwun priksa babakan Purba Sejati. Menika pinirang dados sekawan werni. Patang werna kasinggihan mekaten. Apa wae? Setunggal ingkang sinebut cahyaning rat, angka kalih reksakaning rat, angka tiga wimbaning rat, angka sekawan yuwananing rat. Nganggo ning rat kabeh. Kasinggihan mekaten. Cahyaning rat, reksakaning rat, wimbaning rat, yuwananing rat. Kuwi tegese piye? Cahyaning rat menika Wahyu Ratu. Sinten ing kedunungan Cahyaning rat? Inggih menika badhe pinardawa kamulyanipun turunipun badhe dados Nalindra. Angka kalih wimbaning rat menika Wahyu baboning Nalindra. Menika kedah nampi inggih menika wanita. Krana sampun sinebat wonten ing mriku baboning Nalindra, ateges wanita menika mangke ingkang menang ngandhut dhateng turasing Nalindra wonten ing nuswa Jawi. Wimbaning rat iki baboning ratu kasinggihan. Lajeng reksakaning rat menika Wahyu Patih. Wahyu Patih inggih. Tegese Wahyu Patih menika sinten ing kedunungan reksakaning rat? Turunipun benjang badhe dados wrangka wonten ing nusa Jawi, tegesipun nurunaken patih wonten ing nusa Jawi menika. Lah sing pungkasan yuwananing rat kuwi wahyu apa? Yuwananing rat menika Wahyu Wadat. Sinten ingkang kedunungan yuwananing rat menika? Kula nuwun sewu, menawi Nalindra mboten kenging nggadahi garwa langkung saking setunggal. Nek iso mbok aku aja entuk kuwi. Ingkang pundi yuwananing rat kuwi mau? Kula nuwun sewu, wahyu kok dipilih menika mboten saged. Namung manut dhateng kudrating Wang Mahanasa. Oh ngono. Inggih, Kaka Prabu. Kuwi lha dalah. Lah yen ngono pancen bener ujaring para kaki-kaki. Para among tani padha nyebutake wahyu kuwi pancen ana kekuwatane dewi-dewi. Cahyaning rat wahyu ning Nalindra. Reksakaning rat wahyu ning Patih, wimbaning rat baboning ratu, yuwananing rat wahyu Wadat. Kresna, kula wonten maring adawuh. Saiki ngene.
Gandeng Ayu Prabu Lampun Kakang Pusin antuk sasmitaning dewa. Ya kuwi bakal tu medhaing Wayu Purba sejati ana ing Astana Gadamadana. Miturut pitunganing Yai Prabu priye? Koko Prabu, Gandeng sampun wonten kalih titah ingkang sampun nampi sasmita badhe wonten dumawaing kanugrahan ingkang winastan Purba sejati. Setunggal Koko Prabu, angka kalih kula. Menapa mboten langkung prayogi menawi neter dateng ketrimaning gesang rayi paduka pun lara ireng. Tegese menapa mboten langkung prayogi menawi Bratajaya inggih pun wara sembadra menika kakanthi supados ugi anggayuh wujuding wahyu Purba sejati. Sinten mangertos menika dados kabejanipun wara lara ireng inggih pun Bratajaya saged nampi wahyu wimbaning rat. Ateges menawi kula lan Koko Prabu menika mangke mrucut kedunungan wahyu ning ratu, nanging para sembadra saged pikantuk baboning nalindra. Ateges badhe pinardawa kamulyanipun Turas Mandura, Koko Prabu Mandura. Kuwi lha dalah jagat dewa bathara jagat pangestu ngora. Wah, cocok. Yen pancen kaya mengono pun Kakang mung kari manut. Saiki ngene, Yai. Tumrap pun Kakang sesuk ngenteni apa, saiki sing dinteni ya apa? Ayo, ndak kanthi netepi darmaning dawing dewa ingkang Gusti nampa dening Si Adilan pun Kakang lumantar sasmitaning impen. Pun kakalan Si Adi budal marang Astana Gadamadana ngelakoni tarak broto topo broto oneng Astana Gadamadana. Sopo ngerti mbok menawi iki dadi kabejaning pun Kakang lan Si Adi nggone entuk wahyu Purba sejati mapan ing Astana Gadamadana. Aja lali Wara Sembadra dikanthi sapa ngerti uga Wara Sembadra entuk kabejan kedunungan wahyu baboning ratu kang mangkono nadyan pun Kakang lan Si Adi merucut entuk wahyu kanalindran, nanging Sembadra entuk wahyu baboning ratu padha karo Sembadra ingkang bisa njunjung drajating Turas Mandura. Kresna sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangga. Om Nalindra Mekmarwa sing sang katrikumulung mangrembak ing wadya. Om kurdha kura rek kagiri-kiri Ronang guna magawiya gelarira wang-wang. Koko Prabu sampun ngantos kesesa krana petanganipun nembe tiyang tiga inggih menika kula Koko Prabu lan Wara Sembadra. Menapa mboten langkung prayogi menawi pados setunggal malih ingkang wonten sambung rapetipun darah kaliyan tiyang Mandura utawi sesepuh Mandura supados sak mangke kakanthi sowan wonten ing Astana Gadamadana. Lah kuwi sing angel ning kono kuwi. Pun Kakang cetha putraning Kanjeng Rama Prabu Basudewa, Si Adi ya atmajaning Kanjeng Rama Prabu Basudewa sawarga. Lara ireng ya putraning Kanjeng Rama Basudewa sawarga. Lah iki mung kari siji sapa? Sapa Kresna? Lho nuwun sewu. Menawi Koko Prabu sarujuk lho. Sarujuk perkara apa? Wonten mriki tasih wonten putranipun Kanjeng Rama Basudewa Sawarga. Lho, aja gawe-gawe. Sapa? Inggih menika Kakang Udawa. Kakang Pati Udawa wonten timbalan. Nadyan dikaya ngapa sira iku uga Atmaja Nalindra ya mengemane mung karo garwa selir. Nanging uga duwe darah tumraping Mandura apa kepengin nyoba ketrimaning urip gayuh ana ing Astana Gadamadana. Wah, mboten sinuwun. Sampun mboten kemawon. Kula menika dados patih glelenge sampun mboten jamak-jamak. Menapa malih menawi kula menika kedunungan wahyu. Wah, swara kula malah saya ngedapi-dapi. Sampun kados ngaten kemawon. Lho, ora patih kok ora gelem kedunungan wahyu ki piye? Sampun mboten kedunungan wahyu, mboten menapa-menapa. Watun kula mboten dipun lereni anggenipun dados patih wonten negari Ndarawati menika. Kula sampun remen. Lah kok dadi jak golek wahyu kok ora gelem? Ih, nyuwun pangapunten sepisan. Kula menika mboten kepengin kedunungan wahyu angka kalih. Tiyang gayuh wahyu menika kedah tapa brata. Monggo tapa menika awrat, prihatin menika awrat. Nek mesine patih kuwi kulina ora mangan, ora ngombe pirang-pirang dina, menika kula kulinten.
Kulinten menawi kula menika mboten dahar, mboten ngunjuk menika kula sampun pinten-pinten dinten menika ugi sampun lampahi pati geni. Lho, tekese mboten beto rek. Kakang Udawa kok werna-werna. Nggih ngaten lho. Malah cengengesan. Wis, Kresna, kula wonten maring adhawuh. Ora sah dadak ngejauh Udawa. Aku malah kuwatir yen tongku awak dhewe nggone manekung. Pujo semedio ning astana Gadamatana bubar ora karu-karuan. Merga Kakang Udawa kuwi kondang srogol kladuk wani kurang keduga. Mula luwe becik dina samengko mung pun Kakang Siadi lan Bratajaya ya adiku wadon. Supaya budhalane ning astana Gadamatana. Malah yen perlu titianku Kyai Puspadanta tak dawani supaya mboyo kondur marang Projeng Mandura. Luwe prayoga lamun pun Kakang lawan Siadi nunggal sakrata nite Kyai Jaladara prapte ana ning astana Gadamatana Kresna. Para numatan perkara kang gajah medha saka wandilan. Kejawi wonten satunggiling Nalendra gagah pideksa ingkang mantun minggah datur ya negari Ndrawati. Miyak kang samya sumewa, akarya cingak kang samya mulat mangrombrang para kawula iki kanca piyak-piyak ana daya. Minggir-mire jane dalan, meneh dalan, meneh dalan. Sesaning Ubathara wayah tur jagat Koko Prabu. Nggih. Dereng ngantos purna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika wonten satunggiling Nalendra ingkang sowan. Mongko nitik busananipun sajaipun menika Nalendra ingkang sugih bondo bandu waladala jagat Dewa Bathara. Mbok menawa ngono Kresna. Wah, sandangane kabeh dinggo. Mongko sarwa muti ora jamrut hergeni Mas Berlian. Pating kerlop ora karu-karuan. Wah, driji 10 dinggoni ali-ali kabeh. Mongko kupinge ditretes suweng nganti kaya mengkono. Wah, sajake ratu seneng pamer. Koko Prabu kasinggihan mekaten.
nanging gandeng iki sumana ning Projing Darawati iki dadi dayuwing Nyai Prabu Kresna Timbalana. Apa wigatine? Yen mancen wigatine iki mengko becik si adikku tunggu lungguhi bawa Laksana nanging pun bakal bebudhek banyu bening kana negoring Darawati. Ora usah melu-melu. Pasrahno pun Kakang, aku yang bakal ngundurake ratu iki. Koko Prabu, kula aturi lenggahing teng Langkung Prayogi. Yo, Kresna. Kisana sampun kinten kula tumambu yekti sawek sepisan menika kula wanuh panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana? Kisana panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana? Kisana panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Koko Prabu? Bi. Kok kendel mawon. Mongko mripatipun ugi nyawang kaliyan ingkang rayi ing Darawati ning kula dangu kok mendel mawon. Mbok menawa kupinge ketutupan suweng iki. Coba rada seru Kresna. Kisana kepareng kula tumambuh. Yekti sepisan menika kula wanuh panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisana? Koko Prabu nggih mbok nyuwun tulung dipun jawelaken. Wah jan entuk dayoh siji kok kupinge rada bosok. Wah wonten dawuh. Wonten timbalan sinuwun. Sampun kinten kula tumambuh yakti sepisan menika kula wanuh panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Alah dalah. Menawi paduka dangu kalian kula sowan kula menika namung piyambakan kemawon. Koko Prabu piye? Kok geseh Koko Prabu? Lho geseh piye? Kula nyuwun periksa nami lan negarinipun piyambakipun matur namung piyambakan. Wah la iki sing repot ning kene. Wah entuk dayoh kok. Wah piye iki lihar kerambungi piye? Menawi kula kedah swara-swara anggen kula matur rak mboten prayogi jer kula menika Nalindra. Yo kula pasrahaken kan panjenengan ingkang caket kemawon. Yo. Nalindra wonten dawuh sinuwun. Tak takoni ngaku wa. Gandeng Ayu Prabu Kresna ora iso ngaturi kelawan sowanmu, kowe tak takoni matura. Iye, barengipun jenengmu sapa, Nalindra ngendi? Lan negaramu ngendi? Menawi paduka nyuwun mriksa babagan perkawis menika, kula wingking saking negari Pager Wesi. Nami kula Prabu Wirambana Dewa. Wis Kresna, wis krungu ta kowe? Nalindra saking Pager Wesi Prabu Wirambana Dewa. Kula dereng kagungan garwa. Koko Prabu, Koko Prabu. Piye Kresna? Nyuwun tulung dipun rampungi babar pisan. Wong nyatanipun mboten mireng kula matur menapa-menapa mboten mireng. Wirambana Dewa, wonten dawuh. Coba kira rada maju. Iki, majeng. Iya. Iye, mangke kang kiper sinten? Lho. Weh, lah iki ratu bekas dagelan sajae. Iye, wonten mriki. Panjenengan Prabu Wirambana Dewa kasinggihan. Nalindra saking Pager Wesi. Lah, saiki wis cetha, wis utawa wonten dawuh. Wis ora usah melu mikir, mboten sinuwun. Wis kepenak rembugane. Iki. Saking negaring Pager Wesi Prabu Wirambana Dewa. Nun. Saking negari Pager Wesi Prabu Wirambana Dewa. Nun. Koko Prabu. Piye diseret wae wong piye? Nalindra saking Pager Wesi Prabu Wirambana Dewa. Inggih, leres. Wigatosipun menapa? Lah, menika mekaten. Sowan kula menika mboten saking pingajengan kula piyambak. Namung estunipun kula menika kekalangan Malaya, jagat menika meh kemawon kula ubengi. Pengajaping manah kula namung upaya wonten pundi dunungipun negari Darawati. Sareng kula dumugi wonten tapel wates negari Darawati, kula sumurup gapura ageng. Gapura ageng ingkang seratanipun
mlebet wewengkon Dwarawati. Tumunten kula mangertos bilih negari menika negari Dwarawati. Sareng kula dumugi wonten negari Dwarawati mriki, waduh. Kula menika ngantos gumun. Enggo anggen kula gumun menika dumugi wonten ing Datuloyo wekasan kula boten mirengaken sabdanipun sinuwun Prabu Dwarawati. Krana elokipun negari Dwarawati ingkang kladuk endah persasat kayangan Ngejawantah. Nuwun sewu menapa panjenengan menika ingkang nami Prabu Kresna? Mboten wonten kalih kula narindring Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Alah dalah. Wah, bejo kemayangan. Persasat kula menika pikantuk kanugrahan kula saged abenajeng kaliyan Nata Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna ingkang nyata nalindra titis sanghyang Bathara Wisnu inggih titis sanghyang Bathara Suman dewa sing tukang ngandhung kabagyan wonten ing jagat. Inggih Kisana. Lajeng wigatosipun menapa? Negari kula menika ngantos keberbeken ngomandhangipun nalindring Dwarawati Prabu Kresna. Sedaya kawula kula menika sami tresna kaliyan panjenengan. Sedaya kawula kula menika nadyan kula dadi ratu ning gambar kula mboten wonten sing dipajang teng omahe kawula kula. Sing dipajang teng omahe para kawula menika namung gambare Prabu Kresna ing Dwarawati. Kula menika gumun panjenengan menika dados nalindra mbawahi para kawula, kawulanipun mboten sami majang gambaripun panjenengan kok malah mboten murina, mboten serik. Menika kados pundi? Mboten, ginanipun menapa kangge srih? Ginanipun menapa? Toh. Kula sampun dados nalindra. Inggih kula betahaken don nalika semanten menika namung suwantenipun para kawula kula. Sareng sak mangke sampun milih dhateng kula, kula sampun dados ratu, ardha diceng jempalik ya karepmu, ardha sekarat ya karepmu. Sing baku kula sampun dados nalindra. Ardha tresna karo nalindra liya mboten menapa-menapa. Oh, ngaten to. Nggih. Lah lajeng wigatosipun kula menika dipun perintah ratu Gusti kula. Lho, mangke rumiyin panjenengan menika rak nalindra to? Nggih. Kok tasih nggadahi ratu Gusti menika dos pundi? Tegesipun panjenengan menika nalindra dipun jajah nalindra sanes? Mboten, mboten dipun jajah. Kula menika nalindra merdika. Kula menika nalindra madeg piyambak. Nanging kula nggadahi ratu Gusti. Lah inggih, tegesipun panjenengan menika tasih kebawah dhateng nalindra sanes? Mboten, mboten. Kula menika mboten dipun jajah, mboten dipun bawahaken. Ning pendak sesasi pisan kula ngaturaken glondong pengareng-areng Gupeni, Peni Raja Peni, Guru Bakal, Guru Dadi, Mas Picis Raja Brana dhateng Ratu Gusti kula. Naminipun menika nalindra jajahan. Mboten. Kula menika mboten dipun jajah. Koko Prabu menika dos pundi? Wis to. Kowe iki nek rembugan karo ratu SDM rendah ki kaya ngene iki. Wis. Wis, saiki gage timbalana sing sejati. Menawi ngaten lajeng kersanipun Ratu Gusti panjenengan menika menapa? Nalindra saking pundi? Sinten jejulukipun? Nalindra saking Tawang Gantungan jejulukipun Prabu Godayitma. Menika nalindra wengis. Menika nalindra ingkang kejem. Mila kula dipun dawuh dening sinuwun Prabu Godayitma menika persasat sampun abenajeng kaliyan dewaning pepati tumuli kula bidal. Wigatosipun menapa? Kula dipun aturi supados ngaturaken nawala kunjuk sinuwun Prabu ing Dwarawati. Nawala kula kunjukaken monggo. Kula aturi nyurasa. Kula piyambak dereng mengertos menapa ta isinipun nawala menika sinuwun. Kagatrisang kapirangu renang kul kinempit kambit. Pong dosang reknaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang kudu kering ya si tukang ngene sing tias ing tong tong Kresna kula wonten maring adawuh bareng si Adi nyurasa isining tulis during nawala
Lah kok ndak sang pasuryanmu katon rengu, ora jenak geligaping paningalmu ora tajem kene apa? Koko Prabu, kula kedah atur wangsulan menapa dening Nalindra menika. Lho, sebabe isin ing nawala cetha bilih sesembahanipun Prabu Wirambana Dewa ingkang nami Godayitma menika kala wau nglamar dhateng pun Bratajaya inggih pun lara ireng. Menawi ngantos kula mboten maringaken rayi paduka pun Sembadra Ndarawati badhe dipun bumi angus dening Prabu Godayitma kaka Prabu. Iblis lanet kukar dhewe. Maning jajalanan sukertaning bawono. Wah, menungso ora tatanan. Kemewat. Wani nglamar karo adining Baladewa. Wani nglamar karo kadange Taruna Nata Mandura Prabu Baladewa. Ora usah datang aku tembung bakal gawe geger negara ing Ndarawati. Ndi Godayitma sampeyan campurmu Wirang Baladewa. Lho ngopo to iki? Nuwun sewu, dereng tepang, dereng kenal. Tidak kenal maka tidak sayang. Panjenengan sinten? Ora ngerti-ngerti dodhok saking perkara lah kok dadi ngunek-unek iki karo aku. Lek uripanmu ganjel gawa punata Mandura Prabu Baladewa. Yen kowe durung tepung karo aku kadange wredha. Ya kuwi Wara Sembadra. Jroning tulis Surasa ning Nawala. Kowe dikongkon ratu gustimu jenenge Godayitma. Nglamar karo adiku Bratajaya lara ireng. Hm? Yen Nyai Prabu Ndarawati ora maringake lara ireng marang Prabu Godayitma, sumbare negara Ndarawati bakal ditatekke bumi angus. Kowe bali yo. Baliyo kondo karo Ratu Gustimu. Baliyo kondo karo Ratu Gustimu. Yen pancen kepengin nantang karo wong Ndarawati, diajaki jembar dening Nata Mandura Prabu Baladewa. Walah dal. Kaya rasa dadak nyumbari Prabu Godayitma Ratu Gustiku. Prabu Wirandana Dewa keduga bakal gawe geger negara Ndarawati. Piye? Muni piye kowe? Muni piye cangkemmu? Kowe nantang karo Baladewa, iya. Kowe ora tau ngerti karo Baladewa, ora tau tepung karo Baladewa. Iki Nalendra durung tau mambu ditantang karo wong. Negaraku ora tau ketekan mungsu. Ning dina iki aku ingin bakal dadi mungsuhe wong Mandura, dadi mungsuhe wong Ndarawati. Iblis lanet. Kumpulan kowe menungso ra tatanan nantang karo Baladewa. Dile kete wedi ayo, tinjung akhirat nyawamu. Loh. Setyaki ngopo? Nun sewu. Ngopo kok sajake pasuryanmu kaya ora seneng? Mboten seneng. Ora seneng perkara? Kula nyuwun mriksa. Sing dadi senopati Ndarawati sapa? Setyaki. Oh, Prabu Mandura wonten mriki menika dapukane Dayoh. Ana Dayoh kok ngundurke Dayoh kita tata cara ngendi? Upama Wirambana Dewa menika bakal gawe rusak. Sing kudune ngundurke, sing kudune nantang Wirambana Dewa. Aku dudu kok Prabala Dewa. Lho, aja jangkar. Ya, men. Nglangkai purbawasaning senopati. Loro ati kula tiwas didapuk senopati ora didhawuhi perang, rasane kaya diris-iris atine. Rumangsane dumeh dianggep ratu galak, ratu wani, ratu kendel. Terus ninggal karo senopati Ndarawati. Nek pancen kula wis ora didapuk dadi senopati, kula caosaken pangkat kasinopaten, kula trimah dados tiyang limrah kemawon, mboten gadahi pangkat sinopati. Kosek to aja nesu. Nesu mawon. Panjenengan kurang adil, panjenengan kurang wicaksana. Nek ana Dayoh sing bakal gawe geger Ndarawati, sing duwe kewajiban ngundurke Setyaki dudu kok Prabu Baladewa. Mendel-delke. Terus karepmu piye? Terus karepmu piye saiki aku manut karo kowe? Nyuwun balilah. Balilah apa? Kula badhe medal Jawi. Karepmu menggak kok Prabu Mandura. Nek kok Prabu Mandura ora gelem tok penggak babar pisan mungsuhku loro. Lho, loro sapa? Wirambana Dewa karo Baladewa. Lho. Aja ngono to, mboten. Pikantuk menawa mboten. Nek mboten pikantuk, kula aturaken pangkat senopati. Ning nek aku entuk, kula nyuwun pamit. Ya wis kana sakarmu. Sakarmu maton lega pikirmu. Nyuwun pamit. Nyuwun
mapunten sing dadi patih ning Ndorowati niku sapa? Ora iki kok Udawa kok melu-melu, mboten perkawis melu-melu. Wong nomor 1 teng Ndorowati niku sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Wong nomor 2 niku patih. Kula niku wakiling ratu. Lah kok dadi patih? Kekuatane dilangkai karo senopati. Senopati mriku sak ngandhaping patih. Panjenengan utusan karo senopati, terus patih kon ngopo? Lah terus karepmu piye? Nun. Saiki karepmu piye apa kok ya arep perang karo Wirambana Dewa? Apa arep menggak kok Prabu Mandura? Mboten, kula namung matur kemawon. Wong edan ora. Aulun. Nyadong timbalan. Wong aku ki nek weruh kowe perang ki aku malah guyu. Kowe ki patih ora tau duwe kadigdayan, ora tau duwe kekuatan. Ning pancen pinter maranata para kawula, mula kowe tak anggap dadi patihku selawase urip. Ning sesuk meneh nek perang kuwi ora usah dadak. Tok ketok, wong kuwi patih ki ora iso perang kok. Iya. Nek Setyaki pancen wangun, nek kowe ora wangun. Iya. Ayo. Bali neng papanmu sendiko ngistakan daw. Kawulo tatanan Udawa. Iya, baris. Ora. Tatanan aja nganti kasempyok ing Aradan. Mergo iki mengko bakal ana perang gedhe negara ing Ndorowati. Iya, ngistakan daw nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kaya wis ora ana dawuh maneh, sombo. Lawan nanti balik ngadawuh. Budhalo kang padha sepo, jeneng ingsun Kondur Ngedaton sinambi manggi lawan bibimu ya kuwi adik Kuworo Sembadra. Bakal ndak kanthi pangastha Raga Damadana. Iya, Rama Prabu. Sembah kula ingkang ndherekaken jengkar maduka Kanjeng Rama Prabu. Iya, Samba. Udawa wonten timbalan. Budhalo kang padha sepo, kaya wis ora ana dawuh maneh. Kawula nuwun pamit mat. Dal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Patih Udawa purna gati ning pananggilan sanata suku Ndur Ngedaton jeluk sangke dampar tuna kenapit gambaran gading kadhelaken sangganing Pramban Cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampir upacaraning keprabon kawis tinggal saking Mandra tindak Nyosri Naranata katon gumebyar busanane
munggah nuwun. Ya, karo mbak-mbak sing wis kepareng buka swasana ning limbukan iki ya, Nak. Mandeg sedhela. Ya. Ngaturake apa wigatine dene awake dhewe keroyo-royo sowan ana ing kutha Gresik. Ya. Awit saka dawuh pengendikane panjenengane Bapak Dr. Andes Haji Santoso MSI. Ya. Lan Ibu Hajah Ani Dwi M. Ingkang dalu iki duwe kajat. Ya kuwi boyongan nek cara ngayu Jakarta kono boyongan manten putri diboyong ning daleme penanten kakung. Penganten kakung panjenengane Mas Soni Rido Pratomo. Ya. Sing putri Mbak Ainun Sawindri. Oh ya, matur sembah nuwun. Dene wis kepareng nimbali karo awake dhewe sak rombongan ado-ado saka Ngayogyakarta. Sowan mrene ya mae ya muga-muga dadi srana sambung gone pasduluran. Dadi srana gone awake dhewe mekarake budaya gagrang Ngayogyakarta ya, Nak. Ya, gandeng Gresik kene sing padha rawuh ya akeh para kadang-kadang dalang sing nganggo gagrag cara Jawa Tengah mula Ngayogyakarta kuwi ya iso sowan mrene dadi bumbu wae penyedap rasa wae Nak. Ya pancen bener ngono. Ya kejaba saka kuwi uga ngaturake panuwun karo panjenengane Bapak Dr. Andes Haji Santoso sing wis kepareng maringi kaludangan wektu tumrap awake dhewe sak rombongan uga gedonga tumraping pinanganten sak karone. Ya panjenengane Mas Soni Rido Pratomo lan Mbak Ainun Sawitri gone mangun bale wisma sakinah mawadah warohmah. Amin sing dijaluk ya pancen kuwi. Ya uga tansah tinali rasa tresno antaraning ati siji lan sijine ya Nak. Ya pancen bener. Nek ana kesandung kesrimpeting laku gone mangun bale wisma kuwi tumrap aku utawa tumraping para sepuh dadi bumbu gane saya nduweni rasa tresna ingkang gedhe. Ya. Muga-muga uga pinaringan nenggal pinaringan momongan, pinaringan kanugrahan wujuding golek kencana ingkang bangkit tata jalma. Jalaran wong mangun bali wisma kuwi sing digadang-gadang amung anane putra. Ya. Panjen bener ya. Wekasan panjenengane Bapak Haji Santoso ya enggal momong mantu lan ngemban putu ya Nak. Amin. Sing disuwun ya panjen kaya ngono. Ya. Kaya ana pangendika utawa atur kunjuk para pinanganten apa ora. Nek sing jeneng ular-ular iki jane wis ora perlu tumraping wong mangun bali wisma sebab wong wani dadi manten iki wis ngerti ular-ularing wong manten. Ya. Iki sing ora wajib diterjang, iki sing wajib kudu dilakoni kuwi kabeh wis padha prisa. Oh iya ya Mak, iya. Mergo nek ndi-ndi wis nglembrah sing jeneng ular-ular pinanganten iki wis nglembrah ning ya apa ora luwe prayoga yen to dibaleni. Dibaleni ana kan nek ora digatekke percuma. Mula sing becik ya dilakoni, sing ala ora usah dilakoni, wis ngono wae. Ya, pancen ya bener ngono. Iya, sing becik tumraping bali wisma ya dilakoni, sing ora becik tumraping wong mangun bebrayan sing bakal marai rusak ing bebrayan. Aja nganti dilakoni nek diterjang dilakoni mengko ndak ora prayoga kedadeane. Ya. Pancen ngono ya Mak. Iya. Iki panjenengane Pak Haji Santoso kepareng mboyong awake dhewe sak rombongan sak alat-alate kabeh saka Ngayogyakarta no. Ya, matur sembah nuwun kagem panjenengane. Ya. Lan kowe mau le diparingi dahar lak ya ning jero gudang kayu. Ya. Tak kroan arep dirajangke balok. Ah iya. Ngono ya Mak. Iya jebul diparingi daharan ning gudang kayu. Ya pancen ya panjenengane kuwi duwe usaha apa jenenge sing ning mburi kelir iki Mak. Wah ya wis ora umum kok Nak. Iya. Ya muga-muga lancar rezekine gedhe barokahe Pak Haji Santoso pinaringan sehat. Ya sabar ikhlas ngene kula wentah marang karyawane. Ngono ya Mak. Iya, wekasan gone paring dana rasa wujud pagelaran wayang kulit mbuh ala mbuh apik ning panjenengane wis duwe niat nglipur penggaling piyayi akeh kuwi entuk ijol saka sing gawe urip tumpuk matumpa-tumpa. Amin. Sing disuwun ya pancen ngono. Heeh.
sinden saka Ngayogya kabeh. Saka ngonoku kabeh, penabuh ya saka Ngayogya Karta kabeh, Nok. Iya. Matur sembah nuwun. Iya. Rupane rak ketok-ketok to, Nok. Iya. Jarine wong Yogya iki alus-alus. Sing ngomong sapa? Alus kae malah sok nglarani ati, sing kasar iki malah sok ngepenakke ati. Kaca iso ngono. Lah iya, contone wong Jawa Timur iki kandhang ngendikane piyayi akeh omongane kasar. Ning sok ngepenakke ati. Iya. Kok ngepenakke ati? Nyatane mawawan aku jajan ning kene ya. Le bakule iki le nakoni ya. Mangan opo, Cak? Ngono kuwi. Ya. Tahu siji kalih napa niku? Sega siji. Wis asa uga 5000. Lho murah nok ngepenakke ati. Kalih ndok siji tambah 1000. Lho apa ora kepenak? Ndok iki 1000 nang kene. Ya. Neng kowe coba neng Yogya kono. Ya, neng Malioboro kono. Suarane alus. Dahare napa, Mas? Kula gudeg kalih swiwi siji, 100 kalih dosa modar. Iya. Ngono tadi durung karuan sing kasar kuwi, Kak. Bakale gawe gelo, durung karuan sing alus kuwi gawe kali marmora. Ning kadang kula sok semalike nok. Iya, pancen ya bener ya, Mak. Iya. Sinden gowo wolu nak ya karo penyanyi Pak Haji Santoso duk nalika rawuh ning Yogya dek mben ya kersane pancen ya semono karo ditambahi bintang tamu siji ya mau ana Pak Pranata Cara ngendikake bingung saka NTT apa NTB nganti diblasuke karo kanca-kanca NTT menika Nusa Tenggara Barat ya mersa manut iya ya pancen ra apa-apa Mbak Elisa or karo salah suwi saka jane ora saka Sulawesi ming piyayine kuwi pancen blasteran. Oh. Nah, ya sing foto iki, heeh. Kuwi nek difoto raine Tukul Sukete, Nok. Iya. Ya ora kok ya. Mbak Elisa or karo Salaso ya, karo sinden-sinden liyane. Ya, pancen ya kersane sing disuwun Mbak Elisa. Ya. Sinambi ya, Nok, dek mben sowan ning Petrokimia. Ya. Jarene ora adoh saka papan kene terus saiki sowan mrene. Muga-muga ya disadati sarana nggone nyempul orake pas duluran antaraning Ngayogya karo Gresik kene. Ya. Lan muga-muga wayangan gagrak Yogya kaya ngene iki ya iso ditampa ning daerah Jawa Timur kaya ngene nok. Ya. Mergo iki ya klebu kabudayane awake dhewe. Ya. Nawala pirang-pirang. Ya. Lan uga matur nuwun kagem para kadang-kadang PWKS Jawa Timur sing selalu menyeport awake dhewe menyang ngendi papan. Ya. Matur sembah nuwun. Neng Tuban ya do rawuh, neng ngendi-endi ya do rawuh. Ya, neng Kediri ya rawuh. Ya. Matur sembah nuwun kok ora ndi kesel pokoke nyengkuyung ora awake dhewe nok. Ya. Saking Mas Agus Reok. Ya, Bandara Juanda. Kagem keluarga besar Haji Santoso, keluarga besar Mangun Rejo. Pak Budi Reok Kertajaya, Pak PAG Gunari Riok Menanggal, Edi Suwito RSI Aisyah Ponorogo. Oh iya. Gending Caping Gunung Jenggleng, matur sembah nuwun Agus Riok Juanda. Iya. Eneng meneh. Oke, iki nawala sing tak tampa. Iya. Penggemar nggih matur sembah nuwun Bapak Bambang Sugianto dan Bapak Somadi Salam. Guru SMP Negeri 11 Gresik. Yo. Minta lagu Gubuk Asmoro yang dilantunkan oleh Mbak Tatin yang Bahinol. Waduh. Yo pancen duwe penggemar dhewe-dhewe kok ya Mak ya. Ora masaket mau lambeku ora ana sing gugu ya. Balungan yo do ramuni bareng aku mun pisan meneh malah suwuk. Iya. Wis ora apa-apa sih tak ngebis dhewe aku. Ya ora anjur mutung kaya ngono kuwi. Asem e ketok goblokku. Iya ya, Mak, iya. Iso-iso ora nganggo iki aku sesuk. Iya. Ki mau jenenge Selawat Badar. Iya, sing dikersake penyanyi Bapak Haji Santoso mau kirim utawa paring mangandikan karo awake dhewe. Lagu pertama ning limbukan ki Selawat Badar sak teruse monggo kersa. Iya. Mengko Gon goro-goro ya disuwun lagu pertama pepeling sak teruse monggo kersa. Kuwi nek nandake panjenengane iki pancen panembae luar biasa tegese
ora nglalekke tembang-tembang sing ana sambung rapete karo apa manembah utawa babagan agama. Lah iya ya pancen bener kono. Iya. Ya apik disolawati ngene iki pancen ya tur dasare Gresik kene iki ya utawa kondang ana sewijining pepunden wali sing legane Gresik kene. Ya sing Semari eneng kene ya Sunan Gresik. Ya pancen ya ngono ya Mak. Iya. Mula ora aneh nek disuwuni selawat badar. Ya pancen bener. Heeh. Terus saiki iki ana pamundutan mau camping gunung dijenglengke dhisik. Ya. Wiwit saka Mbak Tiwik tekan Bu Prastiwi urut siji-siji nembang camping gunung sak padha dijenglengke nek engko bar kuwi lagi lelagon-lagon karo Mbak Elisa karo Salaso. Ya, monggo diaturake lumiyin. Monggo. Ora sak kesusungger iki wektune longgar kok. Ya. Ya mung gumunku apa jenenge kuwi ewuhe mantu utawa ngunduh mantu kok lakone Wahyu. Ora apa-apa. Sing jeneng cerita wayang iki ora kudu jumbuh karo sing duwe gawe ora apa-apa. Kadang kala Wahyu utawa tumuruning kanugrahan kuwi ya dijumbuhake karo kahanane penyanyi Bapak Haji Santoso. Wo ngono ya Mak. Iya. Ora kudu rabine sapa, rabine sapa ora kudu. Ya. Mergo wayang kuwi ora ming manut nggon lakon kok no. Selagine dijejer-jejer wayange lagi dijejer-jejer kaya ngene iki filosofine wis jero banget. Oh, ngono ya. Iya. Kula simpingan kae ana filosofine. Ana. Kuwi uripe wong ngalam ning alam donya tegese sawangen. Orange mbake awake dhewe iki sing gawe urip ora. Ning wong urip alam donya iki nek cedhak karo sing nge utawa sing nguripi tegese wayang iki nek cedhak karo dalange menungsa kuwi wayang dalange iki sing gawe urip. Ning aku orange mbake aku karo sing gawe urip lho nek wong aku ya ming sak derma titah. Ning aku matur kuwi filosofi. Ya. Wayang iki nek cedhak karo dalange ora ana sing wani nganggo dolanan. Oh iya ya. Ning nek adoh karo dalange ora tau manembah, ora tau nglakoni ngagungake asmane, coba buta pinggir dhewe kae arep wujute buta gedhe banget kae. Nek ana cah cilik liwat ngarepe mesti cekel tangane. Iya. Ning ora ana cah cilik wani dolanan ning kene iki. Wedi ro dalange nok. Kuwi filosofine nek wayang cedhak karo dalange mesti bakali kepenak tentrem uripe. Menungsa cedhak karo sing gawe urip kuwi ya tentrem uripe. Nek adoh karo sing gawe urip gampang go dolanan. Menungsa liyane sing watake angkara budine candala. Wah, jan apik ya. Iya, mula kudu diitung filsafate. Kena ngapa wayang kok madhep rono kabeh? Ora madhep rene. Nek madhep rene nek nguyuhi dalange teles. Ora edan kowe ora. Kuwi filosofine kaya ngono kuwi. Iya. Ayo Mbak Tiwi. Neno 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 mangga sindenku sing saya kuru ya ming iki nok. Iya. Nek liyane jan saya mblegak iki tak sawang kok saya cilik engko gak suwe-suwe dadi jenglot. Ya ora. Sinden kok dadi jenglot ora. Mbok menawa ngrasuk aja Haji Bathara Kareng. Iya. Bathara jendol. Ya. Saben bengi nyawang konang. Oh lah ora diparingi dawuh kok ya mula aku ya tanpa nyebut. Iya. Ora diparingi dawuh karo sapa? Karo ingkang kagungan hajat iki jare ngendikane ana bintang tamune no. Oh lah, malah diabani karo sing ngegong. Lah iya. Sapa aku ora ngerti. Iya. Sapa ta? Kuwalik kowe iki ngandani kok kuwalik. Ngandani. Ngandani kok jo kluthuk jo klithik. Kuwalik jo klithik jo kluthuk kowe kok. Diwolak-walik ora. Ya mengko bar caping gunung iki Mak. Ya. Yen memajang, monggo Mbak Anting, yuk. Yen memajang mongkaro janung
salah kok ya. Kondange Joklitik Jokluthuk kok diwalik Jokluthuk Joklitik. Iya. Ayo penonton bertanya-tanya, saiki Suwargi Jorono Joglo kan diwalik Joglo Jorono rak rape. Iya ya, Mak. Iya. Kembang wae. Ayo. Kembang wae. Sok tahu. Mata waktune isih akeh kana. Iya. Gunung ya. Gunung. Ya. Op. Pacitan. Monggo, Mbak Lian ya. Ya, panas hutan ya. Parikan kagem pinanganten sak karone saka Mbak Tiwi. Ya, dongake Mas Soni karo Mbak Ainun. Ya, ya Mbak Tiwi. Maem duren. Maem duren karo manisan. Karo manisan. Terus mugi pinanganten enggal pikantuk momongan. Amin. Ya. Mbak Anting. Ya, ayo Ting. Aku guyon. Aku guyon. Kepleset neng kali. Kepleset neng kali. Mbak Ainun dan Mason. Mason gitu. Lah kurang i pak. Ayo ditambahi kok. Aku oleh gaya parian kok. Guyon kok tibane memang Mason. Lah kan kula nyeluke Mason. Lah iya. Son apa napa nggih? Soni iso bison. Iya. Beten apa napa nggih? Ya ora. Mbak Ainun dan Mason selalu diberi kebahagiaan hati. Iya, ape jejere Mbak Elisa. Ya. Ayun ayun. Ayun ayun. Sing beksa kenya. Sing beksa kenya. Mugi Masoni lan Mbak Ainun tansah setya salaminya. Amin. Lha iki arep cah blasterane iso ndongake apik. Ya. Ya, Mbak Lian. Ya, ya. Mangan sabun. Kowe. Nggih mangan timun, Bu. Wah, ya kok. Sabun kok dipangan. Lang kaliane, Pak. Mangan timun sing lumrah to, aja. Dicampur bayem. Dicampur bayem, terus. Mugi Masoni kalih Mbak Ainun. Ayam tentrem. Ayam tentrem amin. Jejere Mbak Iin. Yo, yo. Kabeh pokoke. Pengen jungkatan. Pengen jungkatan. Wedi mbrodol rambuté. Wedi mbrodol rambut. Alon-alon, alon-alon. Ae sumur semono ki mesti mbrodol dhewe kok. Terus. Mugi pinanganten. Heeh. Tentrem uripe. Tentrem uripe. Jejere Tatin, ayo Tin. Lunga neng Klaten. Lunga neng Klaten. Tuku galundeng. Tuku galundeng. Apa kok wong? Wah, kowe kualat kuwi galundeng ki bapakne sing ngendang e. Oh, bapakne sing ngendang panganan apa? Ur panganan dengkulmu kuwi ora. Ah, galundeng kan jenenge Pak Galundeng. Kuwi kancane Bulang Baling. Terus kagem sang pinanganten. Mugi tansah langgeng. Mugi tansah langgeng. Jejere Mbak Ayu ya. Ngonceki sukun. Ngonceki sukun. Kecowes nggon jentik. Kecowes nggon jentik. Kecowes ki apa? Kena lading, kena piso. Terus Masoni lan Mbak
Ainun. Muga pinter le gawe adik. Nah. Ya kuwi ora apa-apa wong kuwi pandonga kok sing jeneng pandonga kuwi nek ora pinter ya ora adik-adik tenan. Iya. Jejere. Ya Pras. Tuku bolpen. Tuku bolpen ning Surabaya. Ning Surabaya. Mungki sang pinanganten. Tetep langgeng tekan puputing yuswa. Amin. Ya terus e panasutan. Ya. Panasutan aling-aling caping gunung. Yo kanca-kanca wiyaga pangrawit siji loro telu ya. Misowa caping gunung. Ya, sugeng dalu Bu Cangik niki saking arek-arek Sragen nyuwun gending tembang kangen. Oh iya, engko diaturake. Heeh. Terus e Mbak Ayu, nadyan wadon sarta. Nadyan wadon sarta. Inumane banyu bane. Ya, matur suwun. Mangga, Pak, terus ke yu. Dek jaman mengko undang dute kur. Ya, ya. Oh!
matur sembah. Thank you.
Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Iki sowan menyang endi, Mak? Iki sowan menyang Rumah Sakit Umum Sarjito. Oh, sapa sing arep opnam? Kose to. Aja ngawur iki ora kok perkara sowan mrene iki arep priksa iki ora ning didhawuhi dening para bapak-bapak. Minangka dadi punggawa ana ing Rumah Sakit Umum Sarjito. Iki milat sing kaping 38. Iya. Ulang tahun sing kaping 38 no. Alhamdulillah. Iya, panjenengane Bapak Direktur Dr. Sarjito kene panjenengane Bapak Dr. Dr. Darwito SH SPBONK dalam kurung K. Kabotan iki no. Iya. Wah, ayo pangkat kok dhuwanu kanthi akeh banget kaya ngene iki. Dek mben nimbali karo awake dhewe taun kepungkur. Iya. Taun kepungkur lakoni Rama Tambak. Iya. Aku wis ngelingke karo panjenengane ampun niku, Pak Dokter. Mangke nek Rama Tambak niku jawah. Wo. Sewengi udan buput nok wis. Iya. Ora nganggo terang ya, Mak. Ora nganggo terang, aku medun mayang ki wis pesimis sesuk sengara dundang meneh. Iya. Ning nyatane panjenengane Mas Banu ya rawuh meneh. Lah iki panjenengane Bapak Dr. Darwito SH ya tak singkat wae. Heeh. Kemarang nimbali meneh no, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Kejaba saka iki pasugatan dinggo milat ke-38 Rumah Sakit Umum Sarjito uga iki mengeti ulang taune panjenengane Bapak Dr. Darwito SH SPO sing wis ulang tahun tanggal 3 Februari. Oh, ngono ya, Mak. Iya, tanggal 3 Februari ngono. Iya. Panjenengane ulang tahun ngaturake panuwun uga kanggo panjenengane Dr. Rukmono SPOG. Kandungan Kebidanan Direktur Medis dan Keperawatan uga Dr. Rini Sunaring Putri, Direktur Umum Operasional Dr. Nusanti, Direktur SDM dan Pendidikan Amir panjenengane Bapak Amir Ahamsah Direktur Keuangan ngaturaken panuwun kagem panjenengane. Iya. Sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe meneh no. Iya. Ning ya iki ana kabar sing panjenengane Bapak Dr. Darwito SH SPBONK. Iya. Aku nganti radong iki. Ya ora apa-apa. Iki panjenengane akhir Februari sesuk wis lengser li dadi direktur ana ing Rumah Sakit Sarjito. Wah iya. Ya sak dhewe nderek ndedonga, muga-muga sing neruske iki ngerti nyang budaya wayang ya no. Iya. Dadi ben taun iki tetep wayangan. Iya. Ora kok awake dhewe sing didhawuhi teruske ora ganti dalang ya ora apa-apa. Sing penting kene iki wayangan no. Iya. Biyen dek wayangan pertama iki ya dikhawatirke ganggu para pasien mergo samping kuwi nganu jenenge unit gawat darurat. Iya. Mula salone mbiyen kon ngedhepe ngalor kabeh. Ning jebul kleru penemune para dokter-dokter iki kleru. Iya. Pasien iki malah rumangsa seneng. Sewengi ora ngrasake lara mergo krungu swara gamelan. Oh iya to. Heeh, jarene. Wah, lah iki pancen bejaku neng kene iki mula terus nimbali meneh. Syukur bagi setahun pindho ya, Nak. Iya. Men supaya pasiene ngindang do sehat. Iya. Mergo sing diangkah ki pancen ya kene iki papan kanggo penyembuhan para dokter-dokter para akeh banget sing ahli mata, iya, ahli apa wae kabeh mlumpuk eneng kene ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan penyane penyebab Bapak Dokter
Darwito SH sing wis akeh membuat perubahan ana ing rumah sakit umum Sarjito kaya dek taun wingi diterapkan ya kuwi kanthi basa Jawa sing alus. Oh iya. Saiki wis digunakake terus jero ana ing ruangan kono wis diwenehi kedai jamu tradisional. Oh iya. Matur sembah nuwun tanpa upama ya Nak. Ya, muga-muga kabeh iso diteruske. Kagem para besok ingkang padha paring anu sing iso padha ganti. Ya. Penjari Bapak Darwito ya Mak. Ya. Kanca-kanca ayo. Iki mau Pak Darwito lan para staf kedokteran kabeh jare arep kepareng nyekar. Oh ya. Mau ngarep nembang kok judule ora adong. Ya. Lah kok ora adong? Duduke aku cakepane. Niki napa Mas Dalang? Oh niku lumbung desa karo caping gunung. Lah iki sing arep kepareng nyekar kur. Monggo Pak Darwito sinten sing kepareng ajeng didhawuhi minggah wonten panggung. Sepote apa? Sepote pelok Mas. Anu happy birthday. Selamat ulamat ulang tahun kae kagem Pak Darwito. Monggo yo dados. Monggo. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun Dokter Darwito. Ayo semangat tahun, selamat ulang tahun. Pisan gas. Selamat ulang tahun bagi sejaya. Wah, pokoke tenan. Iya. Piyai semene kok sarapane bokong kabeh. Bokong piye? Lah nek nyontek ira ya mesti ngon bokong ta. Iya. Oke, ira jama-jama. Monggo Bu, dipun jejer mboten apa-apa, dipun jejer mboten apa-apa. Nah, matur sembah nuwun. Iya. Nggih. Monggo sinten ingkang bari paring pangandikan, Pak. Pak Darwito menapa? Nggih. Matur nuwun Kiseno artinya Sonogro ini adalah niki badhe nembang bareng-bareng bahwa niki pesta yaitu untuk ulang tahun. Nggih. Napa Bu Hendri? Lumbung desa kersane. Lumbung desa, nggih. Wis mesti bliru iki mbok yakin. Lumbung. Biasane ora tau nembang ora ana wong dokter nyuntik kok mbuka katok karo lumbung desa. Ah tenan kejeron. Iya. Ning mboten apa-apa menika kula remen, remen sangat. Ya, kersa ngapalke lumbung desa. Ya, ngono ya Mak, ya. Ayo, Cok. Kalau ibu-ibu waranggana dibantu nggih, dibantu. Ya, dibantu men padha cetha. Dibukani saka bonang utawa apa? Ya, mengko terus mlebu neng apa jeneng iki neng tembang lumbung desa. Mangga dados Mas, yuk. Mas. Ya.
saking inggil monggo. Lumbung desa Pratani podo makaryo. Ayo ni tumpu parinoto lesung nanda alun. Ayo yo podo nutu yen wis rampung nuli andan. Ayo sepisan malih monggo. Lima dan rotean mas. Lumbung desa Pratani podo makaryo. Ayo di cupu parinoto lesung nyanda alu. Ayo yo sembahan pun. Tak sih wonten Pak Darwito. Sampun. Oh sampun menika. Ketingali wau wonten cakep Pak. Napa? Teseng jembenglung. Teseng jembenglung ta? Teseng jembenglung, Oh lesung jembenglung. Nggih, monggo. Ya. Lesung jembenglung. Nggih, ngaten menika. Lesung jembenglung. Maneker manungkung ngumandang ngebeki sak jroning pratesan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok selop ngagem iringan ya siap monggo anggere ana sing kleru aku sing nyuntik monggo yo dados yo siap. Bapak-bapak, nggih, matur sembah nuwun. Pak Darwito, Pak Rukmono, Ibu Rini, Sunaring Putri. Iya, biayane sing ngendi? Aku ya urung paham. Wong kowe ora ora apal kok yo ana jeneng dalang ki ngapalke lakon. Monggo katuran mandhap mboko setunggal, nggih. Iya, wah jan nyenengke nok. Iya.
tenan sing jeneng iso nembang kuwi iso marai ngefreske pikiran kok. Iya. Ngono ya. Iya, nek kurang nembang terus tiba-tiba nembang dhewe mongko bengak-bengok aidan. Ha iya. Bener. Matur sembah nuwun tanpa upama wah. Semene kok dokter kabeh. Ha iya. Ahli mata. Ahli penyakit dalam. Penyakit luar ana ora? Ana. Ahli penyakit kulit ki penyakit luar. Ahli sak piturute werna-werna akeh pokoke mak. Iya. Kejaba saka kuwi iki rumah sakit umum Sarjito uga ngrawuhake bintang tamu loro no. Ya, Mbak Apri kalau Mbak Mimin. Ya. Ngono ya, Mak. Iya. Iki nadyan to kaya ngene nanging wajib aja disingkir-singkirke no. Ya. Justru iki tak anggap sewijining pahlawan mergo panjenengane kuwi nuwun sewu nadyan to wujude kaya ngene ning pejuang. Kuya nuntun kanca-kancane dadi contoh kanca-kancane ora kok panjenengane kuwi terus papan ana ing pinggir dalan ning ya kuwi ngulir budi ngasah kadewasan kabisane supaya iso dadi wujud kaya ngene iki no. Ya gegulang ning nggon seni, gegulang ning nggon budaya lan sak piturute. Ngono ya, Mak. Iya. Ya apik wae. Iya. Mula awak dhewe wajib apresiasi karo Mbak Mimin, Mbak Apri iki. Ya. Panjen ya bener ngono nggih. Monggo langsung jumeneng kemawon Mbak Apri, Mbak Mimin. Ya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan no. Ya. Kula mbok disuntik Mbak Limbuk. Lah panjenengan mau ngendika nek klek ibu-ibu sing nyanyi kleru badhe disuntik kula mawon sing mang suntik rasa dadak golek-golek pasien. Ora sudi aku nyuntik. Penyakitmu ora kecekel kok. Digolek ya penyakit dalam ya ora ana penyakit. Kula niku lara larane niku lara tresna sakite niku. Tresna karo sapa? Panjenengan kok ya. Tresna karo aku. Nggih. Mbok ora sok aneh-aneh kowe kok ora. Ya, nang kene iki ana ahli kelamin lho. Hubunganipun napa? Hubunganipun menapa kok ya panjenengan kok dadak menika dokter komplit karo rumah sakit Sarjito? Lah nggih, rumah sakit umum. Dokter bedah wonten. Rumah sakit terbesar di Yogyakarta iki ya, rumah Sarjito. Kok dadak diterangke enten dokter kelamin bareng. Tur dasare mboten ming niku rumah sakit sing pendak tahun mesti wayangan ki ya ming Sarjito liyane urung ana kok ngrasani. Nggih, tepuk tangan kagem Sarjito. Tahun kala wingi Sarjito ki wayangan ing kringet Pak Seno nyun pangapunten Bapak Ibu kula mboten saged sowan taun kemarin. Lha sebab ora dikon. Ora dikon kok. Lah mbok ya nyusul. Ya wektune. Iya, ya ora apa-apa nggih. Mengucapkan selamat milad ke 38 Rumah Sakit Umum Sarjito. Ya. Mbak Mimin, Mbak Apri. Ngaturaken sugeng ambal warsa kagem Rumah Sakit Sarjito ingkang kaping 38. Mugi-mugi tansah samsaya rumah ketangganipun nglayani masyarakat, mengabdi kagem masyarakat. Sing mertamba ning kene enggal pinaringan sehat Bagas Waras kaya wingi nguni dengan senyuman yang luar biasa dari seluruh staf dokter, perawat lan jonipun mulai dari tukang parkir kabeh dengan senyuman tersugesti pasien cepat sembuh. Iya, betul kaya sing soalnya kan dari medis uga dari psikologisnya. Oh iya, ternyata Pak dokter iki ramah ora meden-medeni tapi memberikan motivasi satemah durung sida disuntik wis mari lho. Ning ya werna-werna karang ya nuwun sewu sifat nika werna-werna. Ana lho dokter sing gaweane meden-medeni ya akeh. Meden-medeni pripun? Wah ya wis ora niki mripat kula kenging napa, Dok? Ambuh ora delok engkas picak. Ana lho kaya ngono kuwi tergantung sifatnya masing-masing tapi nek ning Sarjito mboten mergi Pak Darwito menika direktur Rumah Sakit Umum Sarjito menika wiwit tahun kemarin sampun menerapkan bahwa kedah menggunakan bahasa Jawa yang halus supaya iso pasien ki iso tenang upama ana pasien sing gereng-gereng menika ya kenging menapa Pak dos pundi raosipun wonten pundi sakit nggih mangke rak mboten dipun ampet nah kuwi
kok cara-cara Pak Darwito kersane kaya ngono kuwi. Sugestinipun dados lan sihatipun. Mbah kang dirakaken sinten, payahe pinten, putune piro, Mbah? Lho terus ditekoni putune seger mbrambyang nganti lali larane lho. Upama aku lahiran ngono terus sing ngeyem-yemi piye, Lek? Heh. Kok sik kok kowe lahiran ki metu ciduk wae. Lah ming upama. Upama. Sik, Nduk, iki luar biasa. Luar biasane. Pagelaran wayang iki juga bertepatan dengan ulang tahun penyanyipun Bapak Darwito, Bapak Direktur Utama. Dados menika mbok bilih rena ing penggalih Bapak Direktur menawi kala wau formil sak menika ingkang boten formil kang santai katuran pinarak minggah pepanggungan. Oh, ngoten. Taun sih ulang tahun. Oh, nggih mboten napa-napa. Ya, mek Pak Darwito kersa. Ya, mboten napa-napa. Ya, ya. Nek kowe arep do priksa ya sisan bae. Kok priksa. Nggih, mangga. Duh, saiki diringi cara ketoprakan no. Turuk, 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 turuk. Sungkem kula unjuk, Bapak. Mbak Mimin, Mbak Apri. Si, menika badhe wonten adicara tiup lilin rumiyin. Oh, lah nggih. Ya, matur sembah nuwun. Tiup lilin kagem yuswa pinten, Mbak? Saged mboten korekipun kula ampili korek kula. Lah kok kendhe korek to, Pri? Saged mboten? Oh, saged. Oh, mboten no. Pak Diak kan. Pun. Ayo nek wong wedok sok ngobong pom bensin ya. Sumbunipun Bapak nyen sewu. Astanipun kok ya. Allah. Kesenggol karo Pak Dokter ya tanganku jeneng. Pun mang suntik cengele mawon. Jere tangan kula kesenggol kok ya durung serapung kok ya. Aleman tenan. Nyen sewu kula kang leresaken pesampun sih. Mangga. Dipun iringi cok gangsaran. Ya, sesampunipun tiup lulun. Lilin. Tiup lilin. Matur nuwun keseno, matur nuwun Mbak Mimin ya, Mbak. Mbak Apri nika nggih matur nuwun sanget. Kula mboten saged ngomong kata-kata tapi semoga semuanya bahagia untuk semuanya, bukan untuk diri saya, semuanya. Terima kasih, matur nuwun sangat. Bismillahirrahmanirrahim. Dipun sekedap kula badhe matur, Pak. Oke, nggih pripun kula. Gandeng pinjang Februari menika Bapak Purno. Nggih. Ampun ngantos kesupen dipun welingaken kagem ingkang ganti. Oke. Oke, oke. Taun ngajeng menika wayangan ya. Tetep ringgitan ngoten nggih. Terus. Sampun, sampun ya. Oh, siap. Sampun. Yihu. Lan jek sesuatu kebaikan menika dipun terusaken ngoten ta estafet aku. Lah dhewe katut ora. Ya katut to, ora katut ya piye wis paketan karo Pak Sino kok. Mangga dipun tiyo, Pak. Ampun, mboten kula liyo ting tak keploki wae. Nggih. Tepuk tangan kagem Pak Dokter Darwito. Semoga panjang umur, sehat. Ya. Niko ulang tahunipun untuk para penonton. Oh, nggih, monggo. Anu apa rotinipun pun bagi kali. Oh, lah nek semanten kathah ya cilik-cilik wae ndulit wae. Ben rata. Oke. Ora usah ben monggo. Nggih, monggo. Nanti dipotong-potong to. Napa potong-potong to? Nggih. Matur nuwun. Kesana. Nggih, Pak. Matur nuwun Mbak Mimin, Mbak Apri. Apri. Sembah nuwun Pak Darwito, mugi-mugi panjang yuswa. Amin, ayem tentrem. Ya barokah. Amin. Ngendikane sithik ulang tahun ini bukan hanya untuk saya tapi untuk semua penonton. Kebahagiaan ini tidak hanya untuk saya tapi untuk semuanya. Luar biasa. Mergo sebaik-baik manusia adalah manusia yang bermanfaat buat makhluk yang lainnya. Mergo lah dadi dari tembung sekelimah ku mak anaknya luar biasa. Jeru banget. Jeru banget. Ojo kowe agak iso
tuku ali-ali rong grame tanggamu sak desa tok pameri. Lah ya ben ngerti kok. Lho iki pamer beda karo berbagi iki beda. Nggih. Pak Sena sawetawis dangu mboten pinanggih panjenengan kapan raos sing manah kula. Aku ora. Ya syukur kowe. Mula mbok ya ora lanyu-lanyu. Pak Sena nek kon babakan pedalangan ya ramaido. Mumpuni. Nek babakan kesehatan kalah karo dokter-dokter. Lho, iku sik aja salah. Aku mlebu ruangan kono mau sing dibahas. Iya. Sing dibahas iki aku dianggap makhluk luar biasa. Kok saged? Pak dokter nganti bingung menganalisa awakku iki nganti bingung. Contenipun? Patang sasi mbladek tanpa leren, limang sasi mbladek tanpa leren. Nganti ditakoni sebetulnya itu rahasianya apa? Loh, dokter we takon rahasiane kok. Ha, kanthi Pak dokter. Orang geleleng. Pak dokter yang tanya gek jamune iki sapa? Lah iya aku jamune iki sapa jamune iki apa kok sapa? Oh apa? Sapa? Nek jamune apa? Dokter pirsa lho, dokter. Oh nek watuk ku obate iki jamune iki, oh nek pilek ki obate iki, nek lara weteng obate iki dokter pirsa. Nek jamune sapa kan sing ngerti kono dhewe. Pun sakniki men padha penake mang aku mawon. Ora iki serius tenan. Lagi Pak Darwito mau paring dawuh karo aku. Ji. Saya itu melek sewengi wile nyaur kudu pirang-pirang dino. Kok Mas Sena kok kuat? Lah ini enggak saya enggak tahu Pak. Mungkin tubuh saya ini wis kewalik aku yo. Nek awan kula malah kudune turu, nek bengi malah kelayapan kula. Iya, nyambut gawe yo Mak, nyambut gawe. Dadi yo metabolisme tubuh itu sudah terbalik. Terbiasa, waduh. Metabolisme iki apa Mak? Ya wis padha karo metamorfose. Gayamu. Aduh. Sembah nuwun ngremenaken dan Pak Darwito ini pencetus pertama di rumah sakit berani mengadakan wayangan utawa pergelaran wayang. Luar biasa Bapak, direktur yang budaya. Nggih, muga-muga ya kabeh nular, muga terus rumah sakit riyan iki wayangan mergo nuwun sewu swara gamelan iki terapi. Oh iya ya Mak, iya. Nek sing jeneng wong lara lagi bar dioperasi priye krasa iki nek sepi ya ming ning gandeng ana wayang terus do ilang larane. Lah nggih lara ki diterapi karo musik. Aku kan zaman keguguran kan rasake lara bareng diterapi karo swara musik-musik. Ora keguguran to, kejugrukan nek. Nggih. Mboten, tapi apapun itu kita patut bangga ya Nduk, nek Pak Sena jelas kualitasnya luar biasa. Kita manusia yang dianggap sebelah mata ini ditampikan di saya wonten keluarga besar Sarjito menika anugerah yang tidak terhingga. Sehingga menjadi kepanjangan ini Gusti Allah untuk memilih kita menjadi contoh yang lain. Nek sing menganggap kita itu sebelah mata, sesuk kudu diperiksake ning Sarjito E Center. Nah, dadi ning kono nek pusat pelayanan mata karo tangkok kornea mata kuwi keunggulane Sarjito ning kono kuwi. Oh, dadi nek sing menganggap di sebelah mata diperiksake ning Sarjito. Ya tenan kok Mbak, ning ya manyen ya sampean ku perjuang tenan. Ya. Kula tahu lho ditimbali enten Jakarta niku wis dipesen bintang tamune Mimin Apri. Ning penjerek wonten sebagian sing mboten matuk. Ngantos teng telepon niku debat kalih kula. Kok sampean kok kuasane ngungkuli sing gawe urip kok? Sing gawe urip niku mboten bedak-bedake titahe kok sampean bedak-bedake titahe niku tegese sampean niku mbahne sing gawe urip napa taune. Meneng ceplakep mboten. Dadi nuwun sewu ya sampean niku malah tak anggap seorang pejuang. Sampean kudu iso nuntun rekan-rekan sampean kembali kepada jalan yang benar, kembali apa jenenge berpikir berprofesi selain sampean tapi yang berprofesi yang baik. Entah itu di seni atau budaya atau apa yang lainnya niku kudu dituntun kaya ngoten niku. Ya panjen bener ya Mak. Iya. Perjuangane Pak Sena kaya ngono kuwi lho lek karo awake dhewe. Piye kowe? Awak ya kudu istiqomah wis ratune kene-kene pri, aja sampean gawean lawas wis dilereni wis aja ngono. Pak Sena memperjuangkan. Lho aku nek nganti ngerti nganti ngerti sampean dandan katok cekak ning pinggir dalan tak plinteng diasen. Ae apri kae wah bangsat elek aku ya. Bangsat elek saya golek gon. Aja ning dalan. Macet iki gon
Gon kamu sudah tidak layak di tempat itu, gon sing bener ngono lho. Ayo kembali kepada jalan yang benar. Wong iki kudu wedi karo Gusti Allah, dadi ibadah dan dengan keimanan yang kuat ki kemungkinan untuk melakukan hal-hal yang negatif ki iso diminimalisir lho. Entenge iman ku ya. Iman memang tidak semudah membalikkan telapak tangan. Ngomong paling gampang lakoni angel. Mergo sak perangan kanca-kanca ana sing faktor ekonomi, ana sing faktor neko-neko dan lain-lain itu kita tidak melulu langsung menyalahkan Jokowi kleru, tapi iso digiring sidik boko sidik menjadi pribadi yang lebih baik. Baik. Tuhan tidak akan merubah nasib kamunya kalau kamunya tidak mau merubahnya sendiri. Betul. Wis ngunungi apa yang kita lakukan dianggap apa? Betul. Alhamdulillah, wandane Allah ya ditompo kanggo cambuk untuk menjadi lebih baik. Wis ngunungi ya no. Lagi lo. Neng sampean wau story WA ne marai aku ngguyu tenan yakin. Sakit. Asli wis tenan. Kulo ngguyu dhewe marai. Sampean niku lo. Gawe story WA kok ya gandeng duwe manuk ra ketang cilik. Ayo do Jumatan pula aku iki cah edian aku. Lho, kan nek ayo kabeh Jumatan. Itu kan kita kesannya menggurui. Jadi saya belajar dari saya sendiri. Aku duwe manuk ra ketang cilik, ayo Jumatan. Lah itu bisa menyimpulkan pada yang lain gitu loh. Jadi rada menghakimi, kowe salah, lho kleru kula, awak kula dhewe gandeng aku duwe raketang cilik, ayo Jumatan lho. Nek basa mi mbok diperhalus ngono. Itu menunjukkan bahwa dia itu laki-laki. Lho, jane basa mi ora ngono. Raketang pleci cilik ya ora apa-apa. Menunjukkan bahwa dia itu laki-laki dan berkewajiban nindakake salat Jumat. Ate ngene kok rekor-rekor meteng barang iki iku ora sandiwara ning panggung. Ini nek sing Pak Sino seneng aku iku ora sandiwara tenan. Ya sesuk nek pengen meteng rene. Napa? Bayi tabung. Ning nek kowe tabung gas 3 kilo kae lho. Matur sembah nuwun dalam mimin onggo inggi menika rayi kula Princess Aprilia saged sowan silaturahim. Mbak Apri. Ya, menika wau wonten lebet wonten ingkang sampun ngasto seratan caping gunung mbok menawi badhe ngersakaken monggo dipun aturaken. Ya, suarane Mbak Apri ya, suarane Mbak Apri. Ya, monggo. Ya, alon-alon jenglenge aja seru-seru, Ca. Ya. Rogo tuwa sing jenggleng. Ora rogo tuwa, samping kuwi unit gawat darurat. Iya. Saben bengi nyawa hang kalonen. Rada seru sithik rampok kok jremak tremik. Iya. Santai wae ora apa-apa. Iya. Rada seru sithik Mas, wong sing jenglenge penyanyi bibit unggul tahan wereng tahan walang sangit kok nyong disapen iki. Panduran kok. Matur nuwun lho Pak Banu, sampun nyuwunaken kula ugi Bu Yayu, wah kembaranku ora. So aku nek wis umur kaya Bu Yayu ngono kuwi aku jek cantik kaya Bu Yayu ngono kuwi ya Ratri. So ben aku kaya Bu Yayu ngono kuwi wis jenenge meskipun wis dungkap yuswane jek kelihatan cantik ngono kuwi ya. Lho, sampean ki ora ngono to. Kene kene iki mau ana sing dokter ahli bedah. Sing wis siap kalau Mbak Mimin mau pengen operasi plastik wis sakniki kon golek ember sak oke-oke. Oh, tadi besok malah dadi ember lek ireng ngono kae malan. Lah, ini beda. Inilah kehebatan Mimin dibanding yang wanita yang lain. Iya bedanya. Kalau wanita yang lain nampak keriput sedikit, nampak hitam sedikit, nampak ada bercak sedikit, dipoles, dipuyuh, dipermak, didempul, main ketok nyeneng ke lawan jenis terpikat. Nek imane ra kuat, satemah iso ngliwang kehormatane. Beda dengan saya. Wajah cantik saya buat saya make up karakter seolah-olah menjadi tua atau jelek. Sehingga lawan jenis tidak suka dengan saya, sehingga kesucian saya tetap terjaga. Itu beda loh, itu visi misinya udah beda. Aku timbangan mereka tunggul dandani rai luwong dandani ati loh. Hatimu ngapa? Maksudnya atiku piye carane jangan drengki, ojo iri, ojo serai, ojo gampang fitnah, jangan gibah community. Belum balang-balang dalam kebajikan, nek kula mung ngateni kok urip iki piro kuwi to, Pak. Ketungkul dandani rai ning atine ra didandani. Nganti lali dandani ati. Kula jaga banget kula. Arep ngopo to, Pri? Nek saiki aku kan gulu apa?
Lapa? Populer wis populer. Bayo, mantap. Bondo ngerti dhewe sertifikatku rolas senggon. Mantap. Mobil 18, wong siji di mobil siji wis cukup kok dadak 18. Lah kuwi kabeh. Dadi aku nang kene gertak nggo srawung Bapak saestu ngomong silaturahmi. Sing kelaru ki Pak Banu dadak tekon piro barang ngono mah lho. Mbak Mimin monggo sowan wonten Rumah sakit Sarjito mbok menawi mengke tangga sedulur sedulur penyan betahke kerepotan rak mesti njuk tulung Sarjito sakniki kula nyuwun tulung panjenengan monggo silaturahim atau sesuai dengan hadis Rasulullah dari Abu Hurairah piye unine sok sapa sing percaya marang Allah lan hari akhir monggo gelem silaturahmi sok sapa sing percaya marang Allah lan hari akhir silaturahmi iki manjangke yuswa nyaketke rezeki kleru sak klimah penyan Pak jane mang silaturahmi ora penak hitungane malah tak tekon pinten ya tak jawab 12 juta 12 juta karo dilatih diesel wae ya Wong Jawa langsung mbok jawab 12 juta Wong Jawa niku ampun ali jawane Sukimen kok dilawan Es baca di luar ruas yuto terus ACC. Ayo nak. Yen memacang hamong karo janur kuning. Yuk. Ya. Rasa tanggung-tanggung lek nek jenggleng. Totalitas no apa? Nek cara UGD kok. Kok sakit. Nek usah totalitas segala sesuatu kalau bekerja jangan setengah-setengah. Oh, no ya. Kembing. Wae. Betul. Guna. Gusti Allah ini harus merubah nasib uang ini yang sakdet saknyet iya contohnya suaranya Mbak Apri yang ngapain kalau yang ngomongin biar yang dalam gawainya yang ingin ku teriak saya ini bareng wis gelem caping gunung wah biar ini yang pol 500 kilo saya ini wis tekan yutan puluhan juta iya mak iya memanfaatkan suara yang bagus lah yo iki pedingane Apri nang kene nek Mimin embo kae nggo napa aku ra umuk nek niku lah kowe iki kan wis sertifikatmu pira 18 18 mobilmu pira 13 kuwi rak gur upama semampuanmu cai kapasitas sendiri Pak Seno ahli di bidang seni malikine seni pedalangan kowe iso sinden suaramu becik kaya ndo Elisa iki kejaba pinter sekolah ya dalange ya hebat beliau juga sinden ya hebat dia juga intelektualitasnya tinggi nek kaya aku rak menang ayu jenenge dhewe-dhewe porsine dhewe-dhewe dan ora entuk meri soalnya guys uang dhewe porsine dhewe-dhewe kalau ayumu karo ayuku beda bedane ana sing wong seneng ayu cilik mungil kaya ngene ning ana wong sing gila nyamang wong cilik aku nak randu bojo lemu terima ora lho ya ana lho lho ngono ki lho beda itu subjektif nek soal cantik itu iya. Tapi kalayak lame memang mengatakan nek mungile mungili Apri nek ayu nek ayu Mimin kuwi wis kabeh masyarakat kalayak rame wis nyampaikan ngono kuwi hidup umuk pacitin seremi je ketane barang ya menarik iya menarik becak panas